gelas. Patune kunci ora enak, patune kunci. Oh iya, Ding. Sing nyang-nyalono aku, ora kowe. Iya lah aku urung roh lokasine kuwi urung. Iya, dia mau ngandel ngono. Sing manut. Yo manut dia mau yang roh iki ngono. Aku Kowe percaya. engkel karo dhewe kowe iki ngono. Iya urung dong. Ora ono kemeruh kowe. Aku iki rono pisan malah liwat tok lho Mas. Kuwi mulai ndelok wayang wis repet-repet subuh. Kowe roh lek aku cerita ya gak roh. Nah kuwi lho, aku sing dudu ya kangkri masalahe. Kowe mengkang engkel. Diceritani kangkri. Ya awakmu kan wong kota ngono lho. Dadi kudune kan paham. Patune kunci ora enak, patune kunci ngono. Mengkang engkel banggal. Wah, iki paling. Berarti kungsen. Nggih. Sanes kunci. Sampeyan ya tau liwat maksudnya ngono lho. Nggih nanti. Yang hebat kula mboten